pirang-pirang dina nggone mikir apa. Basanan nganti wulanan enggo taunan. Tak wawas ki wis gedhe. Wis diwaca. Titi wahyaning kowe kawengku dening Kako. Kok nganti seprono-soprene. Apa? Yen to pekawis jodoh menika lak tibanipun pesti. Mbok menawi dereng pesninipun dinten sak menika kula menika dipun lamar dinikahi. Ya ngono ya kena. Nanging wong menungso iki wajibe budidaya, Nduk. Ya nyatanipun ki mboten kirang-kirang nggih kula Bagus ya suruh. Oh, monggo. Monggo. Nak Mas Sanggara, Inggih kula. sugeng rawuhipun wonten ing pertapan Putat Selawe, Nak Mas. Pikantuk berkah saha panjenengan boten wonten rupida menapa. Kosok wangsulipun kados pundi Bapak? Nggih namung pamujinipun ketingalipun nggih waras kados ngaten. Nanging nun sewu kados pundi Kadipaten Jogorogo. Apa wonten ing Kadipaten Jogorogo sakmenika ayem tentrem gemah ripah jinawi. Boten kekirangan sandang utawi papan. Sok ngatena mboten wonten puciwanipun nggih. Inggih. Lajeng menika mboten dinten sarasean. Kok kersa rawuh wonten ing Putat Selawe wonten wigatos menapa Nak Mas? Bapak kenging punapa kula menika ngantos wonten ing Putat Selawe. Nggih. Awit kula menika matur nuwun sanget. Dados murid panjenengan. Sak menika kula menika dados hadipati wonten ing Jogorogo. Sampun, bekas ngaten menika mboten usah dipenggalih. Menika sampun dados kewajiban kula. Inggih, matur nuwun sanget, Bapak. Ingkang kaping kalipun kula nuruti kalian kawula wonten ing Jogorogo. Wonten unenipun wonten Bapak Raja kedahipun wonten Ibu Ratu. Nggih. Kula menika dados hadipati rak sampun dangu. Nanging kula menika mboten gadhahi garwa prameswari. Mengenaken krama to. Inggih. Lah, malah langkung prayogi. Menawi panjenengan badhe krama, napa sampun wonten titikaning wanudya winangka ageng dados jatuh pramanipun Bathara. Sampun, Bapak. Lajeng sinten putra saking pundi? Boten wonten putra, nanging wonten ing Putat Selawe mriki. Sinten wonten Putat Selawe? Nggih, Endang Mustika. Endang Mustika. Wonten swarga. Sidarta. Mas Sanggara. Wah, Sidarta. Kono suwe ra ketemu. Saya suwe ora sangsaya elek, malah sangsaya bagus. Saged mawon. Brengosae saiki wis tukul cemelirit cilik. Cara dalang kuwi nyandra. Pandhawa tengah. Ya Janaka kaya kuwi. Janaka. Sok ngoten mboten benten kalih sampean. Yes, Sidarta. Dangu mboten nate pinanggih. Wonten ing pertapan Putat Selawe pinanggih lan Kang Mas Sanggara. Gagah pideksa, blengah-blengah. Cara dalang nyandra panjenengan menika mboten benten kalian Raden Kokrasana. Kokrasana, wah kok nganti ngono to Sidarta. Romasaku yo mung ngene-ngene iki wae. Wis ora ana bedane. Kula Bapak, Ana perlu kok. wonten kawigatosan. Lha napa? Sambung kalian dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama lengseripun Rama saking dampar Maesa Danu. Mangke kula ingkang badhe kawisuda. Lah sapa meneh iki putra tunggal kok. Ning saderengipun kajumenengaken pengayoman wonten ing Maespati dipun keparengaken kula menika madik-madik salah satunggalipun wanita kinarya garwa Praneswari. Ya kuncune kaya ngono cek men dianggap.
sampun wonten salah satunggalipun pawestri ingkang condong dhateng manah kula. Mboten sanes siadi Endang Mustika cetane kula nglamar Endang Mustika. Nglamar Endang Mustika. Sidarta. Kang Mas Anggur. Kowe dak ora nyemone aku to? Mboten. Merga temekaku ana ing papan kene iki ya nglamar Endang Mustika. Nglamar siadi Endang Mustika. Heeh. Ngaten kemawon Kang Mas. Panjenengan menika najan namung kadang sak paduron. Nanging kaperna sepuh. Manggen perkawis menika kula nyuwun kanthi sanget monggo panjenengan ingkang ngalah Endang Mustika kagem kula kemawon. Lho Sidarta. Malah kosok balene. Kowe iki sing enom, aku sing tuwa. Sing rabi aku dhisik. Mengko yen kowe duwe titik wanita mengko aku sagus nglamarake. Monggo sampun dados santining manah kula. Kacik sithik nek ora Endang Mustika aluwung kula temekane pati. Sidarta. Dadi kowe ora gelem ngalah. Mboten. Kowe ora gelem ngalah tenan, Sidarta. Mboten ngalah. Piye? Kula ngertos, Bapak. Awit lamaranipun Sidarta menika rumiyinan kula. Iya. Murid lan murid kok padha gelut iki mengko kepiye kedadiane mundak ngilangake sedulur. Ngene ya. Kabeh kira gumantung sing nglakoni. Arepa sira padha nglamar nek sing nglakoni mengko milih sapa siji antarané loro. Mengko ora bisa. Perkara iki bisa dadi rukun. Nggih. Ya mesti kok. Sipun dawuh Bapak. Iki kewajibanmu, Nduk. Ngaten. Iya. Bapak. Sarene kula menika namung sak jukung muga ingkang ngersaki kalih cacahipun. Nah, Yen to kula tampi panglamaripun Kakang Sanggara, entu kemawon manahipun Kakang Sidarta bakal runtik. Ugi gosok wangsulipun Bapak. Iya. Yen to kula tampi Kakang Sidarta, Kakang Sanggara ugi bakal runtik. Lah terus Kula piye? menika ing mriki kula nyuwun inas kawan dosa dinten si Bapak. 40 dina. Nggih. Kanggo milih. Kangge milih Bapak. Endang Mustika. Sipun kula Ora mung 40 dina. 100 dina aku saguh ngenteni. Aja nek mung 100 dina, 200 dina aku saguh ngenteni iki. Ora mung 200 dina, 300 dina aku saguh ngenteni. 500 dina aku saguh ngenteni. 500 dina aku ngenteni. Sidarta Mas. Halo, sampeyan wani kula lho wani. Aku yo wani karo kowe, Sidarta. sampun Kakang. Omong durung menang wis diwiwiti meneh. Iki ora prayoga. Moga saka bingung Endang Mustika semaya 40 dina wae kok nganti tekan atus-atusan. Siadi Endang Mustika. Iya Kakang. Ya mung wae aku njaluk kelawanku. Menawa mengko wis tekan titi wancine 40 dina, aja kleru nggon milih. Aku njaluk pamit. Nyatati ya Kakang. Padha welingku. Yen 40 dina aja kowe lali milih. Aku janji kok. Ada mriki papat duluripun. Nggih menika pertapan Selawe nggih menika nggih. Saudara wonten jingga kita wonten dayun. Niki. Nuwun sewu Kisana. Monggo. Nggih. Enggak. Oh iya. Tunggu teh. Kula ngajeng mawon rusak genipun. Geripun tekel. Nitik sandang penganggenipun kados biayaku. Nggih. Keparenganila krami menawi adipati saking pundi lan sinten asmanipun. Dipun wanuhaken. Kula salah setunggalipun bupati saking Barat Madya. Dening jejuluk kula Adipati Endra Sumo. Endra Sumo saking Barat. Lajeng kosok. Menika bupati saking pundi? Lho, kula warangka dalem nggih pepatih. Menika Endropati nami pinangka kula. pandherek. Panderek kita seksi. Lajeng kosok wangsulipun.
Kula menika Resi Gudama saking Kutat Slawe. Panjenengan menika ingkang peparap Resi Gudama. Nggih. Yen ngajeng tiwas kleresan. Leresanipun. Tebih saking pertapan saking Kadipaten Barat Madya dumugi ing pertapan Kutat Slawe. Estunipun kula menika badhe nglamar dhateng Atmaja panjenengan ingkang sesilih Endang Mustika Sari. Nglamar. Iki sawedha sawetawis nggih. Ya, Si Bopo, ana penglamar meneh iki. karo Pawang Sulan. Iya. Kanjeng Adipati Indra Kusuma. Jumbo kalih penglamar ing ngajeng semanten ugi kalih panjenengan. Kula nyuwun inas kawan dosa dinten kangge Pawang Sulansi. Dadi kejaba aku kenglamar uga ana sawijining priya liya kenglamar kelawan Endang Mustika Sari. Menika leres. Njaluk inah 40 dina. Tangon. Suwen ya, tangon iki. Ora susah inah 40 dina Endang Mustika Sari. Saiki uga ayo ndak boyong ing Kadipaten Barat Madya. Kantun panjenengan sagang ngrantos kawan dosa dinten napa mboten? Yen ora saguh, Yen to mboten sagang mboten kaya piye Di? Kados pundi rasipun manah panjenengan cumodhok wonten dalem taman sami. Ento pengen mangerteni kaya ngopo rasane ngati mondok ning dalem Taman Kaputren Barat Madya mesti wae rumangsa kasih subating. Mergo ngonku cumondok ning Barat Madya iki kampeksa kok ya. Nanging kanggo Bu India panjenengan menika kersa dipun pundhut garwa kalih kadang kula Indra Kusuma. Kiranganipun menapa to kanggo? Kadang kula menika nggih bagus, gagah pidhersa, sugih bandha donya tertamtu kemawon panjenengan badhe bagya mulya kanggo. Di tresna kira mawas tumpukaning bondo dure pangkat lan derajat nimung ati pawitane. Arep tak peksa kaya ngopo ning nyatane ora bisa tresnani sekadangmu kok ya. Nanging mesakaken kalih kadang kula menika tresnani panjenengan lahir batin nika. Jane iki sing diwelas iki kudune aku kok ya. Ngene wae. Kados pundi kanggo? Aku matur nuwun banget kowe gelem ngripe marang aku ngancani karo aku ning dalem Taman Kaputren. Iya sing gedhe pangapuramu wae. Aku ora bisa nurut apa sing dadi karepane sedulurmu kok. Kang Mas Indra Kusuma. ya Yendraswari. Menika Kang Mbok Endang Mustika mboten kirang-kirang anggen kula ngripe. Nanging piyambakipun tasih wangkal kemawon Kang Mas. Mbok menawa isin kelawan sliramu, Yai. Kados ngaten. Mula saudara ndak aturi ning pepungkuran. Coba pun Kakang pengin mirunggan kelawan Endang Mustika Sari. Kados ngaten Kang Mas. Pun masa bara kula pasrahaken kalian panjenengan. Ya. Endang Mustika. Si kula Kanjeng Adipati. Tenan iki kepiye to, nggih? Nganti ndak bradat tak boyong saka pertapan Kutat Slawe. Sira ndak gawa ning Kadipaten Barat Madya. Iki mergo aku tresna. Tresnaku lahir batin sing ndak pujukke kelawan Endang Mustika Sari. Menika goro. Into pinyamika tresna lair tansing batos panjenengan. Ningking napa mung ngrantos dinten sekawan dasa dinten nyatanipun pinyamika mboten saged. Mergo aku kuwatir yen mengko aku ngranti 40 dina nggonmu inah ya sing mbok pilih yen aku yen ora lek kula saka kuwi Mustika ayo gelem kowe nuruti sing dadi brantaku
kowe pinangka prameswari ing Kadipaten Baratmadya. Aku bakal junjung marang derajatmu lan wong tuamu. Kanjeng Adipati, ngaten mriki kula badhe waloga. Yen to istunipun kula mboten tresna kalih panjenengan. Mula menika kula nyuwun kawelasan panjenengan. Kruna penjamenika balekke kula ning kersanipun Bapak. Dadi cethane kowe ora duwe rasa tresna lawan Indrakusuma. Leres. Mustika. Ana papan kene kowe ndak ibaratake manuk kang wis mlebu jroning kurungan. Arep ngablak sing kepiye? Kaya dening manuk beranjangan, kopat kapitu kaya buntuting kula tapak angin. Kowe ora bakal bisa owal saka regemak. Kula gelem. Gelem ora? Mboten kan. Ora gelem? Apa pengen tak prawoso kowe? Ayo, gelem. Hai! Bener! Adipati Baratmadya. Yang sat. Yen ora kleru, Sanggara. Guru. Pati ing Jogorogo. Bener. Mlebu omahe wong tanpa kula nuwun. Saya nranyak tumindakmu wani nyempalani. Pati Indrakusuma apa karep? Yo kene aku nganti nyepalani kowe. Mergo Endang Mustika iki calon bojoku. Dadi cethane kowe mbok pengen ngayunake Endang Mustika Sari. Yo, Sanggara. Kena kowe njaluk Endang Mustika Sari. Ning yen wis kelakon bilang-bilang kuandha kowe, Tak lakoni apa sing dadi batal? Yes, yes. Aduh, mati aku. Arep. Aduh, ya. Mas. Mas Indrakusuma. Indrakusuma. Menapa panjenengan menika nguyumi swanwa kubur pengadis pare. Lajeng kula kados pundi Kang Mas? Pawongan. Wanci dudu wayah kowe cuma ndok ing papan kene. Tan ngurung sing nyedani kelawan kadangku. Ora tak silai. Sing mateni yo aku iki. Ya sapa sing dadi aran? Aku Sanggara. Pati Sanggara. Dur kowe sapa? Kira apa lupute kadangku? Kowe ora ngerti kadangmu luputi. Wani mbradak calon karo aku. Dur kowe sapa? Aku Indrawati. Indrawati. Aku kateng Kang Mas Indrakusuma. Karo apa? Sanggara. Wis Hmm. dadi sumpah ing atiku. Sesapa sing merjaya kawan kadangku. Aku kudune sabelo kelawan kadangku. Kowe sabelo karo kadangmu. Mula saiki aku dadi bocah sing lolo. Aku ora duweni sapa-sapa. Lan Kang Mas Indrakusuma pinangka gantine wong tuaku. Mula saka kuwi rungokke tetembunganku sing pungkasan. Piye? Yen to kaya ngono aku pengen bojo. Piye? Aku pengen bojo. Aku dadi bojomu. Ora sudi. Kurang ajar. Kang Mas. Rajin, ayo kita liburan paling kadangku. Endang Mustika. Wis wahyane lho ya. Jangkepe 40 dina sira milih sapa minangka sing dadi katresnan. Ojo lali. Ya mesti kok. Ya. Ya wis to. Mulai kabeh lho.
Bingung jroning atiku milih. Kakang Sidarta apa Kakang Sakur. Ning sumpah atiku rikala semono kalamun aku ora bisa omah karo Kakang Sidarta. Luwih becik tak endhengke patiku. Ing kene bakal tak butekke kanthi daru besi iki. Mus. Kok mengkurep lah apa, Mus? Mateni wong esuk-esuk mbok kurepno. Wah, nyoro. Nyiksa kancane. Gara-gara ngombe iki yo kowe mengkurep. Mungkurep lah yo iso. Esuk-esuk kok malah do turu nang kene iki ndak lapor lho ngene iki. Di, tangi Adi. Adi. Lah kok malah do mati. Waduh, gara-gara racun iki mesti. Iki mau do ngombe racun do mati. Aku ora ngombe ning arepe tok mati. Ngene yo gathuk. Mati tenanan, lah nek mati etok-etokan iki musuhe yo mati etok-etokan gatek. Mesti kok. Yang Wih. Malah matek kok malah situ klong-klonan. Kok do gletek yo kok opo kan. Saudaraku diayak. Lho, iki opo? Racun. Racun dunia yo iki. Mati kok isih omong ae ndak curah apa. Tinimbang katresnanku wis temekane pati. Matine katresnanku ya saka racun iki. Yo. Luwih becik aku temekane pati. Katresnanku ya mati ya. Sanggara, kowe iki arep ngopo? Arep mati? Mati. Yo. Iki edan ngono apa piye? Kok edan iki piye? Sing tak tresnani iki wonge temekane pati. Iki lho wonge tak tresnani. Piye? Iki Tak kandhani ya kowe iki aja bodho. Bodho Mongko iki? pangkatku wae adipati. Adipati. Sing mati ben karo sing mati, sing urip karo sing urip. sing mati karo sing mati, sing urip karo sing urip. Yo sing urip sapa? Aku karo kowe. Ayo. Ah, wis mendingan mati ae. Mendingan ngayem Iki. ngono. Iya. Cara tak pikir yo tenan. Lah iya mulane. Apa aku nuruti sing mati? Lah, Sing luwe ayu-ayu akeh timbangmu kok. kok kono sing ayu. Ono. Lah itu sapa? Ya aku. Oh, iya, kowe. Calon jarwane iki ya dialem sanajan kok ala dikaya ngopo ki kudune dilem sing apik. Ya wis, tinimbang ora ono. Kok ngono wae iki cilaka tenan Ya wis, carane. timbang onone kowe. Saiki aku manut karo kowe. Aku seneng karo kowe. Ya janji lho ya. Janji ki pinangka Ya. utang. Mula aja selak karo janjimu dhewe. Aku ya arep janjimu neh. Apa kuwi? Janjiku, Heeh. saumpama Endang Mustakawati iki urip neh. Heeh. Ora bakal nyenengi aku. Tenan. Ya, sing tasne yo kowe. Yen kok kaya ngono ora kleru anggon Sing mati ben mati, sing mati ben mati, sing urip karo Sing sing mati ben urip. mati, sing urip karo sing urip. Nggih. Bareng anyep-anyep tok kemule bunga ra umum. Iya nglinuk anjene. Mangga Bapak. Ya wis iki tenan ya. Nggih, dah Bapak. Janji kula. Jawab ya jawab nek gampang. Mati ben mati kok. Iki tak tambahan ana sik. Nek menawa iso mari.
janji dicabut to piye? Ora iso, cabut yo kocar kacir. Jare mau uripe Endang Mustika aku ora bakal tresnani. Lho, bapak sing nyekseni. Bapak ki mireng. Lho kok ora krungu gene. Lho ya. Nyamburi kono kok. Ya ora apa-apa ora. Malah penak ya entuk empuk ngono. Empuk rasa kasuran. Lah iya rasa kasuran empuk. Jan pecicingan tenan iki. Wis sewu. Lah niki terus pripun? Wis mati Ini kalian ku Kakang. ditambani siadi Respati, Bapak. Tambani. Iki monggo dipun sadani, Bapak. Iki tambane kudune beda karo kowe kok. Niki rong dina betah kok, Bapak. Ya apa meneh tambane kaya Guyu nak kowe. awakmu ora mlebu saka rado. Nggih. Kudu ditambani banyu penguripan. Banyu penguripan. Lajeng lah. Dasarane iki tambane dhewe meneh golekno bensin kok 10 liter. Oh, ngoten. Ayo, Bapak, nggih, Bapak. Sik. Apa dibong ah, Bapak pecicingan ki. Lah kowe ki ya wong Kancane kancane warep diobong. Lah kowe ora mati kok kok mati. Lah kok ben ora diuyak-uyak mengkenek niki kok. Bedane apa? Kaya ngene iki. Lah senengane ngoyak mawon. Kampung kono cedhak iki lungguh jejer iki ya kaya jambe sinigar. Iya, aku percaya. Sitok sing bebasa. Sama barang sarep patut. Jane kowe iki golek sapa to? Genak-genak wis ana jujur. Iki mok cilik watakmu Lah semangat tenan kok. Iya. Wis ngene ya. Kabeh iki judul nemtokake lamun to Sidarta judune. Endang Mustika, Sanggara judune Indrawati. Indrawati. Indrawati kok, Bapak. Lah, Brajana to bojone. Alah, jane kula kok ora usah mudan ngoten nggih emoh kok jane. Diitung Mbak Kaji. Niki angsale alit-alit kula niki wae 50-an paling di 300 niki. Lah iki temu judul mula kang kuwi iki kena diarani tresna sebaya mukti. Sabaya pati. Nuwun para wanarsa pagelaran